nggo pangenget-enget wonten ing sumber Direl. Ya. Putra Fajar. Nggih. Pepadanging negeri. Putra Fajar pepadangi negeri. Ya. Nggih. Tetulada sawatine. Sing mat, Mbak. Ya. Niki hurufe. Mas surate amal tulisane ceker apa entok kok. Kula mboten tak itu. Ayo. Men. Ya. Fotone men celek. Malah ndagel. Menok celik. Lerah huruf jroning. Niki sirup napa sikup? Sirup. Nggih. Ya ta, wong tulisane sirup tak waca sirup. Lah nyapa ora sirup pisan. Lerah huruf jroning sikup. Sirup. Malah ora iso mat, Mas. Ora masalah, ampun tok monggo. Bene. Kusuma arume par dewi. Nggih. Satriya Debya Wirya. Debya Wirya Wirya Lanonane sire anggedaku. Satriya sing ora lumuh. Ngono nggih, wertine ngono. Waskita cegah sumegah puguh bangko kapati bangkit marasudi. Nggih, padha pungkasan. Mrih merdekane bangsa. Monggo Mbak Dewi mang bajutke Sang Putra Fajar. Ya. Karena putra fajar sayani anak madangi pertiwi lara lopo pila bangsa amri merdeka pila bati
matur nuwun. Kena nggo sangu Mbak Lucy. Dicatet niku titik wonten Blitar biasane dikersake. Niku nggih, sejarah kula foto. Dipoto? Kula foto lewat HP. Oh nggih, mang foto. Aku cuma foto. Apa kuwi fungsine? Foto jenengan kobong. Aku mledes soke. Nggih. Mbak Lucy. Nggih, jawab. Menika raos suka gambira nggih. Kula kanthi sanget wakil kabeh masyarakat seluruh Blitar menika matur geng panuwun. Sing nyatane syukur karo Gusti mboten namung Bapak Bung Karno, Bapak Supriyadi ning wonten pahlawan ingkang lenggah wonten ing bumi Blitar mapan wonten Kecamatan Garung mung sak desa Sumberdiren. Nggih. Sing nyatanipun menika dados pangenget-enget ugi saking Dinas Sosial mereka kagungan gawe memperingati Hari Pahlawan dan sosialisasi bilih Bapak Bung Karno menika kagungan gelar pahlawan nasional ingkang lenggah wonten Desa Sumberdiren lho. Nggih, luar biasa menika. Patut diacungi jempol kita sebagai cucu-cucu beliau derek bangga, Mas. Nggih, Pak. Nggih. Menika kagem jampinipun rasa kangen kalian putra wayah Eyang Karni. Kula mboten badhe nyuwun menapa-napa panjenengan monggo sak kamardikan panjenengan. Ngoten lho. Monggo dipun aturi langgam kenging campur sari monggo. Monggo niki merdika kemawon. Nggih. Jaran ndasmu. Munyuk bodorene. Lah kok malah do ndelok wayang iki ngopo kuwi? Lah iki sing ditarik keng wayah ke Mbah Kong lah kok sing nyuwun request wayah panjak. Nggih. Monggo merdeka kemawon, Mbak. Wis nyantai mawon. Monggo. Lah monggo langgam napa ndangdut? Sinden ora langgam wong kakeni yik. Oh. Ayo. Lendek. Mbak, menika kula kemutan. Bapak Lurah niku nggih meling kalian kula menika mboten gawe-gawe. Nyuwun ngersakne suketeki. Ya niki kula kelalen nggih to. Nyuwun pangapunten Pak Lurah saestu demi Allah kula kok nglirwake menika mboten ning pancen wong lali kok. Wong lali luput niku sanggane menungso. Nyuwun pangapunten. Suketeki, Mbak. Wah niki jalan delik nih. Nggih, menika agem Bapak Lurah Sumberdiren. Ingkang parang wingi menika sampun paring dawuh ular-ular sejarah Bung Karni ngalenggah wonten Sumberdiren. Ya, suketeki, Mbak. Monggo, nggih. Nggih, monggo. Pen mboten gir-girin jumeneng, Jen. Ngata. Nggih, no. Iki padahal sindan request 1 juta luka. Wah, Alias borok. Beh, aja nyanyi kuwi, Mbak. Napa? Ronto-ronto aku. Ngeneki ndasku kuwi. Iki request bocah. Api ya ben kanggomu, ora api nggo aku. Wow. 1 juta luka, 2 kursi karo bukan tak mampu rasa diunekne ning bilung. Iya cek tenan. Kaya apa tuh 1 juta luka sesek ngengrengane lali aku sen. Nyapet wis meneng ya. Kok ngomong aku nyenengke kancaku sak jrit lho. Ora usah gugul lambene coro keton. Sampe yo bareng tak ijoli. Wae tak tuku wae lagu 1 juta luka, 2 kursi bukan tak mampu rasa diunekke. Sak critake ben marwon kanca. Mengke lagune spesialis suka teki permintaan. Spesial. Sapa iki, Cah? Oh, semua sih. Oh, arem. Terpaksa aku pergi jauh darimu. Tak tahan rasanya terus begini. Kau goreskan sejuta luka di dada. Oh, arem mati. Tanpa kau hiraukan perasaanku. Dul. Dul. Sone patenono. Sedihnya hatiku. Dul. Sone patenono. Lah sidul kena ngomong kok batang.
Kancane petian bareng ra gagas. Batine ki nglindur modaro. Kok ya pangamuk iringi nyapa? Guyu wae, Bud. Wis seneng kowe. Kowe nggugu Vita Punjo karo Aku lho sing nyanyi yo seneng, Len. Mau. Ayo melu request. Kowe ya melu jem. Muarem wae lek ngono kuwi ya. Mboke woi, gegek iki. Ndak muni oleh. Ya cok glumur sik ora raup kowe. Aku ya tenang ae ndak lunas. Suket teki. Dipotong. Suket teki. Ora nek sejuta luka, ora nek 2 kursi, bukan tak mampu ki lagu apa. Haram bagi belung. Meneng, suket teki. Burutane Pak Lurah. Sejuta luka, 2 kursi. Kondur lho niki. Tabano hatimu ya, Mbok. Ayo, Bro. Itu ya. Selesai. Walah Gusti, Gusti. Aja gegek yo. Kalah yo, Ben. Aku tak sing ngalah, trimo mundur timbang loro ati. Sakno, sakno. Kuatno ya, Kris. Ngomongnya Krisna. Wasok. Aku salah. Suwe-suwe sapa wis sing
matur nuwun. diaturne. Nggih, matur. Lagune suka neki. Nyekek-nyekek. Apa lawake wis kondur to, Mbak? Dalam Lawake pun kondur? Mpun kok, pun pamitan kali kula. Heeh, sekarepmu Kang aku. Kono-kono aku ora wani gandoli wong aku ora mbayari kok yo. Lah kok nilapke wong tuwa. Lah ya ora masalah, tabahno hatimu. Tak tabahkan hatiku. Tabahno. Lagu suket iki weh. Sing melodi lek suket. Terpaksa aku pergi. Panggarku seluas sakit. Jauh darimu tak tahan rasanya terus begini. Goreskan sejuta luka di dada tanpa kau hiraukan perasaanku. Sedihnya hatiku kau buat kecewa. Ora leren iki kok. Kowe yang ngono. Kowe yang gegek ae nang. Apik dasmu kuwi. Apik kanggomu hancur hati ayah. Abi. Maksudnya Abi Manyu. Ora gairah. Refe wis nglungkone Malaysia. Apalah artinya kau tanamkan cinta, namun akhirnya kau hancurkan pula. Oh, Engko rasa udah mangkat. Sakit hatiku. kedosan aku baterai kuntek. Jingan kapok. Nyapa jaring gawe kuwi barange. Wih, gempik loro wih. Kowe wi lah. Kaya kowe ra duwe dosa. Kowe nyapa lho kowe mau esuk wengi lho nyapa kowe cah loro. Ngoweh, wih. Tidak loyo.